Assalamualaikum. Dulur-dulur Nganjuk, katone warga Nganjuk mligine sing migunakake kendaraan sing liwat jalan Ahmad Yani Nganjuk kudu ngati-ngati tenan. Ki luweh-luweh yen esuk wektu para pegawai budalan kantor sing barengi wektune bocah-bocah berangkat sekolah katambah sapa bae warga sing duweni sewu siji urusan sing ngliwati jalan Ahmad Yani saka perapatan Peloso contone. Kala-kala lampu lalu lintas mung kuning kerlip-kerlip, ana tondo utawa rambu nanging isih katutup. Uga masih ana pawongan sing ngatur lalu lintas nanging pawongan mau tenaga partikelir utawa polisi cepek sing ya nuwun sewu malah kala-kala nambah bingunge sing arep liwat. Ya maklum dulur, mergo ora dikanteni keprigelan ing babagan tata cara nata lan ngatur lalu lintas sing bener. Perapatan Peloso ngarah mengalor mergo wis ora ana maneh taman tengah sing dadi sigaran dalan. Mula minggu sak minggu dulur-dulur kudu awas lan ngati-ati tenan yo. Luweh-luweh yen arep nyabrang utawa lagi metu saka dalan cilik sak kiwa tengene jalan Ahmad Yani. Kaya contone metu saka jalan Teguh Umar utawa jalan Binong iki. Sapa bae kudu awas lan ngati-ngati yo. Utawa maneh dulur sing lagi arep metu saka jalan Mejen Panjaitan. Kuwi lho, dalan cilik sing arah mengulon sing judulane menyang Pasar Wage. Saka kulon, yen aturan anyar diterapke kaya rambu sing isih dibungkus rapet iki, kabeh kendaraan bakal diarahke mengiwo utawa arah mengalor. Lah, sing arep mlebu utawa ngarah menyang jalan Mejen Panjaitan iku saka arah lor ya kudu ngati-ngati nyawang memburi. Dene lalu lintas sakidule perapatan utawa jembatan Peloso ngono dulur, kawit dhisik pancen wis rame. Contone sak ngarepe SDN Peloso loro. Apa maneh ing wektu iki wis ana aturan jam sekolah wis kaya aturan sakawit. Tegese wektu utawa jam sinau ing sekolahan wis kaya sadurunge anane virus COVID. Nanging masya wis diatur diabani karo satpam sekolahan sing telaten nyabrangke bocah-bocah SD iki. Panggahe dulur, sapa bae kudu ngati-ngati lan aja banter-banter ya. Mengidul saithik kudu luweh ngati-ngati maneh. Mergo luweh akeh maneh para siswa SMA Negeri 2 sing wira-wiri nyabrang menyang sekolahan utawa sing ngeterne bocah sekolah mau arep menyang jalur mengalor. Nek wis ngene iki pancen satpame kudu prigel tenan ngupaya kabeh bisa selamat ora ono bilai. Mula kanthi kahanan lalu lintas sing wiwit katon rame ngene didulur mligine ing jalur Ahmad Yani, yo pantes yen sekawit wis dirancang dening Satlantas Nganjuk menawa jalur jalan Ahmad Yani bakal searah. Lan uga pantes menawa ana pitakonan warga, kapan to jalur-jalur anyar mau arep diterapke. Sing penting dulur, saiki ngati-ngati yo yen numpak kendaraan. Aja kesusu, sluman slumun selamat. Selamat budale, selamat sakbalike. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.